inggih katur dhumateng para ibu ingkang sampun pun menggahara dalam sanunggalan kersa Allahumma salli ala Muhammad. Katur dumateng para ibu wonten papan palanggahan ingkang sampun kasamaptakaken. Samangke gentosan kalian bapak-bapak. Katur dumateng para bapak kersa sesarengan mundut daharan dalasan unjuan kembul bujono sesarengan kanti prasmanan wonten papan palanggahan ingkang sampun kasamaptakaken kanti midhangetaken musik gambus arabik. Sumangga katur dumateng para bapak kersa sesarengan kembul bujono sesarengan daharan telah unjukan